warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kangge kita sedaya. Sugeng injil para bini sepuh, para aji sepuh ingkang tansah sunidarsana. Bapak saha Ibu, para rawuh ingkang tansah kinurmatan, adicara pasang PKTB badhe kawiwitan katuran dumateng Bapak. Supados pasang PKTB kajeng ngaturaken PKTB dhateng Bapak. Lajeng dipunpasang dening Bapak. Sateman netepi dawuh tiyang kina, PKTB wujud saking papan suci wonten ing kayangan ingkang nami balekatapi ingkang nemu suraos bilih ing bujang temanten saged suci lahir lan batine. Pasang PKTB saged dipunwastani pasang taruh bilih badhe ngawontenaken pawiwahan mantu. Salajengipun kepareng Bapak Agung anggudari Tuhan awujud pisang raja lan badhe pasang awujud pari sauli keng nemu suraos bilih mugia temanten ing benjang subur makmur sentosa raharja akeh rejekine cukup sandang pangan lan papan panggonane lan adoh saka kutha rencana anggone bebrayan. Katuran dumateng Bapak dalah biyong kinasih lenggah ing dampar ingkang sampun katotokan dilaksana. Bapak lenggah ing sakiwa tengening panganten. Sadaringipun jinamas ing warih Mas calon temanten putri ing ngarsanipun Bapak dalah biyong kinasih nyuwun idi pangestu dalah nyuwun agunging pangaksama bring ingkang rama miwah biyong kinasih awit calon temanten putri badhe saged lumebet ing bebrayan ingkang senadyan boten namung menika ingkang putra sumangkem ing pepandhanira ingkang rama dalah biyong nanging raos sing penggalih ingkang rama dalah biyong satu beda. Tatkala sinembah pepadane kadya sumendal mayang batine renyuh jroning wardaya renyuh mula ingkang data sinan yudan satemah rama dalah biyong kuwawa ngampah tumeste sing waspa loh marawayan tumetes tinampi kanthi lumahing asta merengkang putra minangka pratandha tumuruning nugraha bilih ingkang rama dalah biyong ingkang sampun paring budi palilaah miwah pangestu dumateng kang putra hangganira arsa daw palakrama paripurna ngabekti ing pepandhanira ingkang rama kakung dalah biyong kinasih kang putra calon temanten mring ingkang rama dalah biyong lumampah tumuju sasana Jamas Pasiraman. Para pepundhen dalah bini sepuh ingkang kula aturaken kala wau inggih menika Bapak Agung, Ibu Laksmi, Ibu Kunjaini, Bapak Ibda, Ibu Nurul, Ibu Yanti, lan Ibu Ayu. Kaperang dumateng para pepundhen, para bini sepuh kasuwan pangestunipun paring Jamas Pasiraman dumateng risang calon pinanganten putri. Ingkang sepisan paring Jamas Pasiraman inggih Bapak ingkang sepisan paring Jamas Pasiraman inggih Bapak Agung kanthi kebak ingkang penyakit sarwa sarwi pinarum donga suci lumebiring toya waradung saran duning sarira risang ahli anjelus kadya sinirang tirta sawindu mokonani ayem tentrem sajroning kala ingkang pekalihipun kasuwan Ibu biyong kinasih paring pangestu sesuci ake-ake marepeki ingkang putri kebak ing sutresna jinamas ing warih risang calon pinanganten putri waraden ing sarira saking pucuking hikmu dumugi samparaning salajengipun kaperangok ingkang eyang nun inggih eyang Suratmi paring pangestu dumateng wayah kanthi pangestu suci diri karena paring Jamas Pasiraman toya suci parwita adi kitang tresnaning eyang marana wayah saderengipun angguyur toya paring puji pandonga rahayu kanthi pianuringan toya parwita sari mugia calon pinanganten putri hayem tentrem kadya pinaringan panggonan
Bapa Agung paring toya secuci ingkang mijil saking telengih kendi pratala kendi wus ngarani wadah pratala ateges lemah ilining toya boten pedhot maratinin sampulur ing karah loyan sampulur anginipun kagungan kersa sempular ing sandang bogam bonya nirana santi sesajen menika mugi-mugi risang ahayu anggenipun badhe ngayahi wajib kalis ing godha rencana kalis ing sang pikala amung rahayu kang bekal tinemu Titi Laksana salajengipun nun inggih Bapak Agung arsa mangkasrik maneh ingkang putri pangkasan rikma winanda ing mukti nampi dene ingkang ibu mugi risang rahayu membadani kekatunganipun ingkang rama miwah ibu kadene sang Smita pangkas rikma nun inggih wiwit sakmenika risang ahayu samekta pawa priyangga alamun sampun kaluwarga mangun gesang pembayatan kali ingkang garwa Rama kakung tumindak bopong pungkasan ingkang parih sasmina hambok pilih ing dinten menika Rama kakung saged putrinipun ingkang pungkasan kawurian Bapak Ibu sampun mijil saking wisma arsa tumuju wonten ing pundi dununging papan ingkang kangge hananem rikma pundi dununging ing minangka hananem rikma inggih wonten ing palataran sawijining gapura ingkang sisih kiwa kawurian sampun sawetara ingkang Ibu sarwi menantika koteking kandha ujaring bakal sinambe wara pilih papan ingkang minangka sasana paneming rikma bisa kanggo tambakangen benjing kalamun ingkang sampun palakrama temtu badhe uwal saking panggoning papa miwah ibu bawa priyangga madiring pribadi empanung wonten ing wisma priyangga sang mulya kaliyan ingkang garwa pepisahan mekanten sewanci-wanci saged nuwuhaken raos kapang ing wardaya nalika raos kapang datan bisa sinayudan ingkang bapa miwah ibu cekap priksani papan ingkang kake nanem rikmani calon pinanganten sak temah raos kepang saged ical musna anane mung rasa suka lan bombong mring uripe putrane paripurna Bapak Ibu metak rikma ingkang putra daya-daya tumuju wonten pundi dumuning papan amangkasa tumpeng para kadang kula saking paket pinanganten sampun sawetara hayu singkan nalika samawa Bapak Ibu sampun sumanding ing tumpeng sarwa-sarwi kebak ing pangati-ngati Bapak Agung pangkas tumpeng tumuli kawirangaken dumateng garwa nengge Ibu sampun katampi pucuking tumpeng gandeng renten-renten Bapak Ibu Suharso tumuju wonten panti busana nenggih panti risang calon pinanganten putri kang nembe sembako mring juru sembako kasing tumpeng minangka sarana dulang pungkasan pratandhi kalamun Bapak Ibu Suharso paring wasiat dumateng ingkang putri supados tansah bekti mring pangeran datan supan mring jatining panembah tansah mudi dawuhipun Gusti sarta nggiring ing pepucuipun kanten napa ingkang saged kula aturaken wonten adicara siraman menika boten kesupen kula ing mriki minangka sesulihipun ingkang hamungkukati ngambali atur sugeng rawuh sinar dan atur agung